Klasik ya enek, lakone jelas, judule jelas. Nanggap dalang aja syukur dalang. Dalang ki malati. Lho. Sing roh sejarah dalang nggih kula niki. Cah-cahe tanpa sejarah apa iso. Ya nak mijil ketoprak kaya ngopo. Tapi demen angger wong. Wong ini kalih kula kok sing demen. Lek kula dalang pun pinten taun, mulai saka siji nganti sakniki wong legok demen kalih kula. Oh, benar Pak Jenengan. Aku dalang arep paksun ora demen blas. Wonge ganteng, ada apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Kopi. Kopi. Pating prentul. Lek kon dhuwur genane. Tenan yakin. Ya ampun diomongi ora. Ya cekane caca ayu-ayu aku wis tuwek. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono. Aku pas nguyohe digondeli. Enak. Lah kaya ngono dulur jajar ya. Demen aku ra umum. Suasanane penak, bumine bumi apik, bumi resik. Bumi ngene iki kerep dingge wayangan tansaya apik, pedagang tansaya laris. Ngoten Pak Heru. Jadi ora syukur bumi. Iki lho bumi sejarah biyen. Engko bari tak critani sejarah. Yuk.
sadurunge pepunden tak arani pepundene Paranggono. Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik. Ngono ya, Mak. Aku ki sarwatin kok. Coba aku arep nyobot Mbak Jeki Narusa. Sinden saiki jenenge ngene. Jeki Narusa. Kok penyanyi ini Roma Irama. Sik jumeneng sik. Niki nggih foto model. Model napa niku, Mo? Model madu ta, Mo? Apa sih? Apa? Model madu. Ndak maksudnya foto model ya apa? Jenenge. Fashion show ta, Mo? Oh iya. Coba jumeneng. Nggih. Karo gaya iring ngono. Piye, Cak? Iringane model piye yuk? Yuk. Ndang oleh. Foto model ki iringane piye ben? Niki kula fashion show ngoten, Mo? Iya langsung. Ngederne susu ngene kan. Mboten, Mo. Dhewe kaya ngono. Lah niki rak jenenge menghibur ya nak ya. Nggih. Tembangno sambung wanci dalu. Nggih. Ya kaya napa diaturke sambung wanci dalu. Mangga Mas dindingane. Sing Sias napa mboten, Mo? Kuwi kok. Lah kuwi karo laras ki paling cepet kok ono. Netane aja so gampang kanthi wong maneh. Sambung wanci dalu dadi ojo lamit. Ya. Sing gedhe Pak ngeberana Kang Mas bebejane
Lentu mo. Kaya kuwi lagune. Sanes. Minda boyo. Yuk. Minda boyo. Sampun Rama. Mas aku tentane ora cocok. Kaya ora gandeng lembaran iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padalang Pak Soni badhe nyuwun lagu pepeling kalian Blitar. Ringin mangke kula aturaken Pak Ya, bacot kele nembang. Sindene akeh ya aku nek ngene iki karo leren mula ngarep tak katekne engko guyone ya tak katekke. Aku arepe nyuwun waragana sing manggon panjenengane Mbak Ellen. Ellen Octavia. Lek mbiyen sinden kuwi jenenge Supre Mulyati. Saiki Jeki Marusa. Ellen Octavia. Beda zaman ya, Mas, beda zaman. Mangga Mbak Ellen laturi jumeneng. Iki kaya nom-nomane Mbak Lucy bojane. Oh, jan lepuh. Angel golek gambar ngene. Nopane sing mlebu mo? Engkang napa? Sing mlebu napane? Ora kostum apa-apane. Teges iki disawang seger. Seger du ngoten nggih. Ngene iki kon kaos satu tangane duwe dolanan tok ngono saapike.
Karo disawang diwile. Asmanipun sinten Cayu? Ellen mo. Ellen sinten? Ellen tok. Ellen Octavia Dawe. Nggih. Laras. Nggih, pun dangu dados warang kono? Tasik nembe niki mo. Oh, nembe niki. Nggih. Derek ajar jenengan ngoten lho. Iya. Yuswa pinten no? Tasik kenya to? Nggih. Mas ne rong di bojo. Dereng. Yo, catet. Kula rasen kerabi cai gendeng kowe. Gendeng tenan kula rasen kerabi. Dadi tasik kenya ya mergo awake lemu ngoten nggih. Nggih. Remen maem ngoten wong namung. Anu pernah sekolah. Nate. Anu napa? Sekolah napa? Senawiyah. Napa? Guru mo. Guru. Nggih. Lho, kuliah? Nggih. SD, SMP, SMA. SMA terus kuliah. Nggih. Jurusan? Guru. Jurusan guru ya apa to? PGSD mo. Setikip. Nggih. Setikip iki singkatan apa? Jenengan mirengan namung sedikit to mo. Iya, aku takon. Oh. Maksudnya guru, berarti sampean niku guru. Nggih. Iso mulang nek ngono. Nggih, nggih. Saya ngene nek kowe panjen kuliah, kowe berarti kuliah lho ya. Kuliah aku tolong ya anggapen ya go iki muridmu. Sik cara sing kok mulang iki kira-kira bocah SD apa bocah SMP? SD mo. Oh ya cara kok kono Bu Guru mau masuk kelas. Saking mriki. Iya. Nggih. Anak-anak sudah duduk di kelas. Nggih. Bu Guru masuk. Ya, selamat pagi anak-anak. Ngoten. Terus. Oh, niki dianggap anu ta siswa kula ngoten ta? Kok nggawa mata pelajaran apa ngono lho? Alah ngoten. Iya. Oke, hari ini kita akan belajar matematika ya anak-anak ya. Enggak mau. Nggih, sinten-sinten kemawon anake Lura, anake Care, anake Bayan ngoten mo. Oh, dadi ngono ya. Nggih. Sampean maksudnya nyinden karo dadi guru pilih ndi? Apa guru kok anggap omprengan? Apa sinden profesionalmu? Utawa guru itu profesimu, sinden omprenganmu? Guru ompringane mo. Ngoten. Oh ya, bener. Ya sakarepmu lah. Lah nggih mengke lek sindene omprengan jenengan pecat kula. Yo, pecat kowe lagi apa bocah kok ngono. Duh, meneh. Ya, kerjane. Omahku sik enom mesti tak sir. Ngesir sinten jenengan? Saiki wis ora wani aku. Oh, mboten. Pun tobat nggih, Mo. Ora kok tobat, karep duwe, tapi cara nglakoni ngene wis rada rasa-rasa. Oh, ngoten. Alhamdulillah. Ning ngangen-angen. Oh, nggih. Bayangne ngono. Nggih. Ono anmu piye ngono. Bayangne. Anu to mau pikirane ngoten to? Angen-angene. Angen-angene nggih. Kira-kira piye ya? Yo, aturno tembang sing apa lho? Kowe tau nembang apa kae? Apa? Ngai iki ngombe. Imbangono katresnanku. Lah iki. Nggih. Desah tenan. Lagu iki sing demenan. Lek latihan ping suwidak. Lho, wong ki jarene arep nyindeno wis suwi, nek ora gelem latihan serempak kowe ora tak genderi ora bakal iso. Ngoten nggih. Heeh, nadyan to kowe iki sinden anyaran ning nek pernah nyanyekne nek ping 1000 paribasane, berarti jam terbangmu padha karo sinden sing profesional. Ngono. Yo, imbang ana katresnanku. Mu. Nggih niki buka celok nggih, Pak. Nah, ya. Nggih. Kuping kuwi rada suda krungon. Mergo tas numpak kapal dalan ning Oh, kadose buku-buku ngoten kae nggih. sing urung mari. Oh, dereng mantun nggih. Wayangan kula iki tebe-tebe, Pak. Kita
anake timur. Gumun mboten sampean. Ya, kayak apa? Saben dina pengalaman jroning sepi sampun amun tansah kagum wayahe tukang mas wong bagus linalitan bisa lali saya jero
Matur nuwun Rama. Sampun nggih niki? Apa? Sampun. Ampun. Nggih. Ya. Dan sugeng dalu jeng Tatin saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Rama iki mau manggil sapa? Mas. Masa Rama ora. Nah, niki mau cine-cinene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Rama. Niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter ning utarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan iki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Yo. Hah? Yo. Ayu napa boten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak kemarang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. iya. Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin ki cah itu. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe Paitun ndak. Coba jumeneng cah. Kula angsal ngadeg. Iya. Niki jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek ki grogi. Wong nek rada budek ki tak wingi. Sik tak benak iki sing nggih, Pak. Pak Rama Mas. Mas, kula benake riyen jare kula Ci Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Memang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok berarti men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? duwe jimat. Jimat Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk bae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula mriku Sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, Kok ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, duwe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal Ora dadi ngopo kok. Lancing. Kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke.
Wong kok kaya Sri Tanjung rumahnya. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane Lek upama jerone jerone tan mengke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok Sing dhisik. kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono lagi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku Iki darah ngawir yo. awet ya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Lah iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning daerah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning daerah rene iki ana daerah warok. Lho kok warok bareng? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngecil lho iki mari daerah enek keturunan ning Rat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pon tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho nek ngempet. Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong anak wong. Lho jenenge ngempet ki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to. lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kuning. Wis jenenge tuh ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari sudah karu-karuan dadine. Jenengan ya. Bayanganku aku iki gampang bayangine lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku ku terus kegowo sampai beberapa hari. terus. Ngono. Berarti kula niki mau Jadi kan sidane. terah rumbungan. Oh, pantes. Sek, Madeporono. Tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sek, kowe melu bapak Kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak Kualon. Ya, Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak cek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene. Minta lagu. Ini ada uang 400 ya. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak delek ngono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit jare. tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acok sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobil wong? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Enggak, mobil. wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa?
Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Hmm? Mau apa? Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula toh Pak. Pak badhe minggah mriki. bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulung ana Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mikipun. Mik. Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Adem mriku nggih Pak nggih menika syutingane ten mriko. Nah, Jane ngerti. napa? Tapi sing disawang kan kene anu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora nek Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Dalange iki jelehi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan kene niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngalih kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus ngene niku, Pak. Duwe yo dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tating karo Mbak Elisa itu ayu nek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngadeg ki Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Kuwi, Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Lah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Nek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene. Ndit dulur. Atas Panji. Awas. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Nah, pun niku pundi? apa lho? Kok anta diragoh-ragoh. Wis to, wis ndange. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutane telu. Kula ragohke napa Pak? Ketoke kok kaya angel ngenten lho Pak. Alah, Angel njumuke. Bisa. Kok Niki sinten? Bu, Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jokuto jokite endi? Kuwi nek duit kene piro? 300. 800.000. Lah pundi? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik
lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, nek Jogja priksa. Kok periksa nih? Wong priksa Hei. kon pinarak iku. Ini, Yang mana? sing apa? Sing kira. Jaga. Sing kayak Oh, ini juga. Sing endi? ya telu. Telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak punya, Pak. 100 kuwi sine, 150. Kurus 50-an. Kurus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki jog luduk. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih, Pak Sun kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis di- entek, Pak. Mpun telas? Luduk. Kuwi nggih sapa iki? Luduk. Lah ya, Jog nggih, lutruk Jog kalih Engko bar Mas sik Jog Litik. Jog jenengan lidik. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Jog Litik munggah napa, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, napa? Pak. Jog Oke, Litik lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone mrene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh, alah. Ah. Kula ya gak ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes.